menunjukkan petunjuk. Penjangkaku supaya aku bisa mati kono ing kraton ing Mataram bisa kelakon. Awit aku wis ana pambiyan karo Kakang Warok. Yo tak keparengake. Nyuwun pangapunten boten kok ateges kula menika tambu. Panjenengan menika sinten? Kepareng matur kepada ngapunten kan. Yo. Derene pamanten kula menika Adisara. Adisara. Kasinggihan karo amrianipun Kanjeng Adipati, Kanjeng Panembahan Senopati Mataram. Nanging sakderengipun boten sipen kula ngaturaken sembah bekti kula konjo. Iya, tak tampa bektimu marang aku. Ya mung puja pangestuku kanggo sliramu Adisara. Sanget anggen kula kuwi. Sak mengko Adisara. Ora kok ateges aku tabu. Adisara garwane Kanjeng Adipati Panembahan Senopati Mataram. Sampeyan garwane Kanjeng Adipati ing Mataram. Kasinggihan. Terus ana wigati apa sliramu teka ana ing Madiun iki? Mongko antarane Madiun karo Mataram kuwi lagi wae padha pasulayang Adisara. Kepareng matur panjenenganipun. Iya. Estunipun kula dipun utus Kanjeng Panembahan Senopati Mataram. Supados nyaosaken nawala menika kunjuk dhateng panjenengan. Minangka tandha manunggalipun Kanjeng Panembahan Senopati Mataram dhateng Madiun. Adipati ing Mataram, Kanjeng Panembahan ing Mataram arep manungkul ana ing Madiun. Kasinggihan. Apa ora ana prajurit kok dadi kongkonan marang sliramu? Inggih menika dawuhipun Kanjeng Panembahan Senopati kados menika. Iya. Ndi nawalane? Sumangga Kanjeng Adipati. Kualah mun tekan semono. Panembahan Senopati ana ing Mataram. Entek-entekane kowe ming manungkul karo Adipati ing Madiun. Kowe wis ngakoni kalah. Yo, aku bakal jumeneng ana ing Mataram. Wis tak tampa Adisara.
Garwamu yo panembahan ing Mataram wis manungkul marang aku Adso. Injih Kanjeng. Terus Menawi keparengaken kula badhe matur nuwun. kepiye iso natur apa iso natur apa? Ingkang kaping kalih kula dipun utus Kanjeng Panembahan Senopati Mataram supados mijiki ampeyan dalem ngangge sekastaman menika kangge tandha buktinipun Kanjeng Panembahan Senopati Mataram. Garwamu panembahaning Mataram utusan marang sliramu supaya mijiki sukuku ngono apa piye? Kasinggihan menawi ing sakmangke sampun purna anggenipun kula mijiki ampeyan dalem. Ing sirahipun sekastaman menika badhe kula beto langsung melih dhateng Mataram minangka kangge sirang jamas Kanjeng Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Yen mengkono wis dadi ature Panembahan Senopati. Mula kang sapa kuwi tinggal tindakno. Kasinggihan Kanjeng. Punten dalem sewu nggih Kanjeng. Yo ora dadi apa. Kula malem kos menawi panjenengan menika saya. Panjenengan menika diceritakan Kanjeng Bupati. Kaya ngene rasane. Dilus-lus. Lagi pisane jiki aku dilus-lus marang sawijining wanita. Menapa saestu? Ya. Karo dipeteki Adisara. Kegandingan Mataram ini bener-bener wis manungkul ana ing Kadipaten ing Madiun. Sakwise samangko sliramu supaya tumandha ana ing Kadipaten ing Madiun. Adisara. Malah nelakake tresnamu marang aku Adisara. Sing rada seru Adisara. Wis ora disuwe ora dipeteki malah salah sawijining penyang. Gedening katresnamu marang sliraku Adisara. Ya. Kanjeng
Senopati ana ing Mataram licik. Mula Kang Soko kuwi iki adipati ing Madiun Girante Mas. Mula Kang Soko iku sing paring pambiyantu marang aku ora liya. Kejaba nang wedok aku pengen mlebu ning taman. Retno bilang Ini program makan bergizi perang. Mboten ngaten niki mangke lek perang mboten digaya. Loh, nah makanya daripada do kemah lho niku. Lanjut. Angin lho kali iki niku. Sing turun logistik ya. Angge kula niku bagiane logistik mungkin nek ubah bulung menguti lebah. Waduh. Nek kata niki ampun Wis cemepan. coba jenengan kudu pake tujuan. Wis ora bakal kekurangan. Angge dayane tesih kiat. Kadepi perjuangan utara menika. Ning iki iso Lewate. Alhamdulillah, Iya kepiye sapa kowe? kok paling aku kebuka ulo ing Mataram klebu andane Kanjeng Panembahan Mas ing Mataram. Kok takon, kok ing papan kene seliramu monggo kanthi sak loron ana wigati apa? Kanca-kanca. Aku kepengin ngadepi prajurit saka Mataram. Ya, kebenaran banget. Retno jumlah ing papan kene kepara mah kepen ketemu kebu pejurit pawungan ing Mataram. Ya iki. Mlebu kawula andane Kanjeng Panembahan Mas ing Mataram Jaya Kesuma. Seleramu ki wis madhep marep. Nek dadi Senopati Madiun ki wis tok pikir sadurunge winarak apa urung? Lah ya mesti wae wis bakal dadi senopati ning perang Madiun. Umpama kudu tekan pati ning Retno Dimirah pancen wis tak antuk. Ya. Aku krungu kabeh sing dadi kandhang. Merga kowe wani ketemu karo Jaya Kesuma wis nganti klebu kawula andhamu sak karone. Ning sekirane andhamu sak karone iki mapan papane sekirane pantes ketemu karo Jaya Kesuma apa?
Iki nang kene iki rek Mademina. Piye kepiye kamu piye? Ing papan kene sliramu nganti kon sak karone. Monggo ing papan kene kedadian. Mataram klebu ing Madiun. Ayun-ayun ora urung katenteman apa sing dadi gegayuane Ratu Sesembahku. Nang kene iki rek Mademina. Nek sekiranya ora pantes anggamu sak karo nek kon mungkur. Ngono karepmu. Kon mungkur apa sing dadi sediane Retno Dumlan kon njupuk apa sing dadi kekarepane Retno Dumlan. Nek nang palagan kene iki tak kira ora ndisi karo sing mahang kuwasa sing urip. Kowe urip nang papan gelaring jagat ora pantes ketemu karo Jaya Kesuma. Yen pancen ngono kamu yo ora dadi ngopo, Paman. Loh, Saiki kowe sakarone ning mriko. Tak nemoni wasis Jaya Kusuma. langsung. Yo wis Ya. Aku ngerti. Kowe sak karone apa sing dadi sediane Retno Dumlan wis dukung apa sing dadi kekarepane klebu gegayane ramane Retno Dumlan. Ya. wis Ora ngguyu. Aku nang papan kene nomor trek-trek gawe ratu. Jadi ora geguyon ramane dengan merang. Sabda Pandita Ratu apa sing dadi gawe Ratu Sesembahku. Nang kene iki Retno Dumlan. yo Kok Dara? mesti hati-hati. jelas Satu-satu lho Dara. Beres. Retno Dumlan. Tembungamu karo anggamu tembung beres. Mitata basa ing Madiun apa basa ing Surakarta lan Solo. Pancen tata basa ning Madiun kuwi basane kasar. Tetembungan beres.